Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Wa huwal azizul ghafur. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala Allah ta'ala fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa kaifa takfuru wa kuntum amwatan fa ahyakum summa yumitukum summa yuhyikum summa ilaihi turja'un. Shadaqallahul azim. Amma ba'd. Julasaan al-kurama, sedaya para alim, para kiai, utaminipun Agus Taufik Humaidi ingkang kita takzimaken, daya para masyayikh, para kiai dusun Krapah, khusus malih panjenenganipun Bapak Kadus dalah sedaya masyarakat ingkang sami rawuh. Alhamdulillah kita dipun pinanggihaken dening Allah. Sinaosa tenggene pinggir napa niki? Makom. Etane tanduran jagung ora patek cetha. Ketara potongane sing nandur ya ngono kuwi. Alesane rauman rabuk. Sampun kathah sanget dipun aturaken Agus Taufik law. Nggih, ibu-ibu mugi-mugi sekaligus bapak saged metik hikmahipun nggih. Janipun nggih dodo mentoke Gus Taufik niku. Siji Gus Taufik niku wong putra kiai, putu kiai kan cetha. Lah nek kula kan ra patek cetha. Kula kiai ora nggih. Kula namung ngeten mawon, nek Gus Taufik niku dalile kitabe kathah, kula namung wong Jawa, dalile Jawa mawon. Wong urip niku cara piyantun sepuh riyin niku diibaratke kados dene urip teng tengah alas. Bapak ngertos alas nggih? Alas niku wana. Arep mlebu teng wana, raose sih seneng. Seneng sih padha. Akan tetapi ketika sampan masuk semakin ke dalam, masuk nanggone alas. Niki suwe-suwe sampean bingung. Ora ngerti arah etan ngendi, kulon ngendi, arah kidul ngendi, ora ngerti. Mergo saking petenge kuwi alas biyen. Nah, alas saiki yo entek wae. Lah nek akeh wong takok padha wae Gus ngene. Pripun iku alas kok selot entek? Kula mek pripun? Mek ya ora apa-apa. Wong kowe mek ya entek, ra mek ya entek aku menika. Ya Allah. Nah, alas biyen iki. Lah teng tengah alas niki maksud dan tujuannya sama. Podo-podo golek madu. Podo-podo golek madu. Lah golek madu niku ora podo, hasilnya ora podo. Ana sing oleh kathah, ana sing oleh sekedhik. Mungkin ana sing oleh sak gelas, ana sing oleh 2 drim, ana sing oleh 3 pikul. Tapi nasibnya sama. Podo-podo dioyak macan.
Padha-padha doyak macan, nek kena mesti mati. Lah sing dereng ditubruk macan sedaya sama-sama menyelamatkan diri tenggene pereng. Ngisor jurang gondelan karo oyot. Oyot sing digondeli niki ana sing kandel, ana sing tipis. Nang kono jurang dienteni bajul kaliren. Iki cara istilahnya dalile wong Jawa. Gak ana kitabe Gusti. Gak ana kitabe. Lah sakniki nuwun sewu gondelan oyot niku maksude napa? Oyot niku umur jenengan. Kantun oyote sampean sing digondel lu kandel apa tipis? Nek kandel ya awet uripe. Tapi nek tipis, wah niki mergo padha-padha gondelan oyot niki tiap dina dikrikiti tikus putih. Wah, iki dalil kok iki. Dikrikiti tikus putih lah nek sampean oyote kandel ora pedhot-pedhot. Tapi nek tipis sekali kerokot potol. Nek potol mesti tiba teng jurang, nang jurang wis dienteni bajul kaliren. Bajul nek kaliren niku kira-kira pripun, Mbah? Wah, setahun rada imangan. Sekali tiba langsung wel-wel sampe. Memet. Nah, niki walaupun dalil Jawa ya angel nek ora dijelaske. Apa meneh wong krapah ketok cetha gobloke. Ya Allah, ora kok kenyek ora. Wong fakta niku ya. Wong sedekah takoki Gus Taufik sithik ikhlas karo akeh ra ikhlas. Iki milih sithik sing ikhlas. Iki dalile wong util. Ya. Lah dalile wong util. Lah Gus Taufik kan wong apian dadine kiai tenan. Malah nape ngaran-ngarani gak pantes. Lah nek kula padha ediane Gusti. Sholli ala Muhammad. Arep mlebu teng alas niku kepenak Mbak Sepadang. Lu contone jenengan niku nek manten anyar mawon. Manten aja anyar niku kepenak. Wapi kabeh sembarang niku. Sepadang apa? Sepadang. Manten anyar niku lagi ngoten nggih. Nggih, tapi jajal semakin lama suwe-suwe peteng engko ora dibanting suwe-suwe. Wah, figura rak wapi. Wah, iki fotone awake dhewe. Ya sing manten anyar kok senan ya. Tok wapi, wah dipajang. Angger kebledukan sithik langsung peke tisu. Basa wis ketok peteng banting. Lho mang ngoten niku wong urip ngoten niku. Padha-padha teng tengah alas awake dhewe niku. Lah nang tengah alas niku wau ana sing bingung, ora ngerti arah etan kulon, lor etan gak ngerti. Kabeh kejaba wong sing ngerti arah niku tiyang ingkang napa ngertos sorote srengenge utawa rembulan. Angger isih ngerti sorot srengenge karo rembulan ora bakal wong iku mau bingung. Wong urip semanten ugi Pak, kita semakin ke dalam bingung. Wong krapah bingung, sing akeh ki yo bingung, ora ngerti arah etan, ora ngerti arah bulan, buktine ora gelem madhep. Lho iku lak potongane wong bingung to. Mbah Kadus yo madhep ngulon iki ya. Lho temenan Pak Kata sing bingung mboten ngerti arah, mulane ora gelem madhep ngulon. Lah sing mboten bingung niku ya kuwi wong-wong sing ngerti sorote srengenge, sorote rembulan. Sapa wong sing nyedak para kiai lan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi
wasallam. Angger ijeh ngerti sorot niki ora bakal bingung. Anta syamsun anta badrun anta nurun fauqa nuri anta iksiru wa ghali anta misbahu suduri ya nabi salam alaika ya rasul salam alaika ya habib salam alaika salawatullah alaika. Kok ora mbok tutuk kan? Angger dikeprak-keprok ra wis salah wis ora apa-apa kader sing ngrungokne ya goblok kok. Lho niki le. Wong angger ijeh cedhak sorot srengenge ngerti gak bakal bingung. Mulai ulama-ulama kita mengajarkan sampean niku malam Senin jak sholawatan, jak muji Kanjeng Nabi. Ketika sampean ijeh ngerti srengenge rupane Kanjeng Nabi lewat sorote ya kuwi para alim para ulama ora bakal bingung insyaallah jeh gelem madhep ngulon Allahumma. Tapi nek kowe wis blas ora ngerti bingung. Paham napa mboten iki kira-kira? Paham nggih? Dalil Jawa ya kudu paham. Jawa kok jeh ra paham dah. Goblok kok murakabi. Teng-tengah alas niki golek madu artine napa? Kabeh awake dhewe urip nu golek donya. Sapa to sing ora gelem kepengin sugih? Kiai yo ki yo kepengin sugih. Leres bae. Leres nggih? Bojo siji yo jeh pengen tambah. Kuwi karepmu gak wani ngono tok lho. Ya nggih, pengen di mobil, pengen di sawah, kepengin pokoke iki kabeh padha. Tapi nasibe beda, ana sing sugih, ana sing mlarat. Kaya wong golek madu niku. Ana sing oleh secangkir, ana sing oleh sepikul. Lah saiki padha-padha upama sampean golek madu nang tengah alas. Iku diuyak macan iku padha-padha penak nggawa secangkir napa sepikul. Jawab. Kanthi tegas aja wedi, aja geter. Ngertenono sing takon padha-padha makhluke Gusti Allah niki. Nggih, mudine teko mriki. Biasane rak ngono iku mudi. Ya, penak nggawa secangkir apa sepikul? Ya, pawaan kere. Ya oke. Ning memang ya penak nggawa secangkir oke. Berarti we penak sugih apa penak melarat? Lho. Ya Allah. Lho sampean niku janjane memang penak nggawa secangkir niku penak diuyak iso mlayu awake. Nek nggawa 3 drem ribet niki. Langsung modar tubruk sik wae ya. Wis. Ya Allah, sholli ala Muhammad. Akhirnya sing selamat niki dong klumpuk teng pereng. Ya kaya awake dhewe niki. Niki gundelan oyote dhewe-dhewe. Tapi kudu ngerti tiap dina niku digrikiti tikus putih ya kuwi wektu ora awan ora bengi. Niki tiap dina ngrokoti ngrikiti oyote jenengan. Apa meneh panganane mie instan cepet mati. Gus Taufik mah meden-medeni aku kari 10 tahun kasih. Bojoku lah siji lho Gus. Weh piye? Muga-muga penelitiannya salah iku. Nggih Pak nggih. Penelitiannya mahasiswa universitas salah. Muga-muga Allahumma. Wah. Kene iki mendina poso.
Masul hadirin bapak-bapak ibu-ibu. Tembuh kandel buat tipes kapan wektule mesti pedot. Nek pedot mesti tiba teng jurang artine tengku kurang. Leres napa mboten? Wis toh kabeh niki. Jarane Gus Taufik percaya yo tiba nang jurang artine mati, ora percaya yo mati. Mung wae mbuh sampean sing riyen kula keri utawa diwale aku keri sampean dhisik. Atau tapi kan podo bakale tiba nang ngene jurang. Malah nek wong Jawa kae cara ngandani ya Jawa. Kuwi mbah nek ditakoki kitab ya gak kena. Turi putih ditandur neng kebon agung ana sleret tiba nyemplung mbok kira kembange apa mbok kira kembange apa mbok kira kembange apa salatung salamullah ala taha rasulillah salatu wa salamullah ala yasin habibillah salatullah salamullah ala taha rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah ala yasin habibillah ala yasin habibillah. iki ya vokal betul ya Gus nih lah kok gak wani nyekel mic apa wis minder dhisik iso turi niku asline tembung mituturi jenengan dituturi lah. Putih sampean dimutke mori putih kabeh niku mesti bakal disalini moro putih. Walaupun putrane utawa wong tuane Pak Kadus sugih to, ora bakal diweki batik ra mungkin. Banser terus diweki pakaian banser ya. Tembunge wong Jawa ngoten. Nek wis ngono ditandur nang kebon agung artine kuburan niku. Kebon agung rumasamu ngendi kuburan niku. Nek wis ditandur nang kebon agung terus didak-idak ngendikane Gus Taufik mau diibaratke apa kaya dene celeret tiba nyemplung mbok kira kembang apa. Lho niki hebate wong Jawa kok terakhir diweki pertanyaan. Nek wis ngono kuwi lho mbok kira kembang apa? Lho pertanyaan kudune nang awal. Lho iki malah nang keri. Nek wis ngono kuwi mbok kira kembang apa? Mulane wong niku iso mbok arani apik, mbok arani elek iku nek wis mati. Mergo wis mati ketok kembang wangi apa kembang bangah iki tergantung. Aja mbok arani wong elek, wong sing urip kok masih dalam perjalanan mbok arani wong elek. Lah nek engko wonge masa pertengahan tobat dadi kiai piye ya Pak? Gak genah to. Lho nggih, nek wis mati mbok kira kembang apa? Iso diarani kembang wangi akeh sing seneng, contone para kiai, para habaib, para wali. Sampai sekarang berapa ratus tahun Wali Songo kembange sampai saiki jeh wangi. Wong kerapah lho ijeh kadang-kadang mambu kembange. Yo ziarah nggone Wali Songo. Iki mergo dadi kembang wangi akeh sing seneng. Gak ono ziarah bareng-bareng nggone Firaun gak. Kembangnya ora enak, mambu toke wegah. Kembang bangah, apa ana wong kene ziarah sareng-sareng nggone ondo rantai. Tapi nek nate mirengke apa jenengane iku Sandiwara ondo rantai nggih. Ondo rantai ampuhe kok ngono ya. Gak ana ziarah bareng-bareng nggone ondo rantai mboten enten. Ndelok kembange toke kaya ngono. Mambu nek sore kembang bangah wae ya. Mulane sampean jek urip berusaha supaya
wangi piye? Usaha sampean kalih Allah sing apik, kalih sak padha-padha sing apik. Allahumma insyaallah dadi kembang wangi, akeh sing getuni, akeh sing ndongake. Amin ya rabbal alamin. Iku usahane. Lah mergo nek sampean teng mriku pun dinteni bajul kaliren. Loro sisan bajul ini. Sapa? Rupane Mungkar karo Nakir. Bajule Mungkar karo Nakir. Wah, ra cocok wis kadung kaliren bahan dijak dak diwel-iwel, dijur-jur. Wah, mergo niku mboten disiksa mboten, mung dilemeske tok niku. Allah lah niku enten tetembungan sampean supaya slamet tenggene jurang niku wau. Slamet saking napa buat bajul kaliren niku wau ana syarate. Ana syarate. Niki nek mboten kletu wah iki ya bolak-balik malah nyebutno kitab nek. Kitab Tambingul Gopil sing disebutke Gus Taufik niku wong mati niku pertama kali. Pertama kali misalnya contone kula mawon lah gawe contoh Gus Taufik Jehnom. Nggih, Jehnom Gus Taufik. Contoh kula mawon lah Zainuddin mati. Kulon ibu di Pak kulon. Kelen mriko nggih. Kelen mriko. Berarti mayat biasanya mujur ngalen mriko nggih. Bar diuruki terus diweki patok. Patok mriki rata-rata kok mboten enten sing kayu. Nek wong Jawa niku biasane kayu. Engko terus sing bagian kene diblesno sing kene dhuwur mriki enten mboten. Lho sampean nggih mboten nate mikir to, kenapa sing bagian kene kok diblesno kuwi ora tau mikir to. Kok dhuwur sisih. Pokoke kowe neru biyen ngono tok. Ha, kuwi karepe apa? Wong iku patok iku nek cara nggone kula tenger. Lah kok loro? Tenger. Ah ngerti kok napa tenger kok. Lah patok loro iku pelambang wong iku mesti mati nggawa ngamal apik, ngamal elek karo ngamal apik. Sing siji diblesno. Iki tujuane ndonga karo Allah. Muga-muga besok nek ditimbang amale ngamal saene niku abot. Ngono karepe Mbah kuwi. Sampean pun ngerti napa dereng? Dadi karepe patok sing siji diunggahno, sing siji diblesno niki donga. Tujuane apa? Muga-muga besok ngamal apike luwih abot tinimbang ngamal eleke. Ngono blok karepe blok. Memang nggih ngoten nggih. Tetep sing tunggal ambles nggih. Nek ora salahke wong mesti. Sholli ala Muhammad. Lah niki mayit niku contone kula mujur ngalor. Niki pertama kali didatangi malaikat tuh ke arah dhuwur to ngisor. Yang arah dhuwur, arah dhuwur nih. Niku malaikat warep proses niki nek malaikate mayite kok sae. Contone kaya kula niki muga-muga apik lah. Ngoten to nggih. Allahumma amin. Mayite sae tuangkelti arep dibuka tok lawange. Lawange dibuka kok dhuwur iki lawange dibuka. Ngono kuwi wis ana sinar. Sinar niki wis menghadang kali malaikat. Malaikat, aja metu saka kene. Aku sing tanggung jawab mayite Zainuddin. Lho niki debat kali malaikat rupane. Wong malaikat ya saka nur niki ya saka nur. Malaikat matur, "Lho aku iki utusane Allah, namung nderekke perintah Allah. Aku ngerti kowe tugas saka Gusti Allah. Aku ya tugas. Aku sing ngomong Zainuddin iki mulai uripe aku sing ngomong. Mulane kowe lewat dalan iki, aku sing tanggung jawab." Lho sampean sinten? Aku kalimah thayyibah la ilaha illallah. Mulane wong kok ahli kalimah thayyibah la ilaha illallah. Ketika malaikat mau proses niki,
buka lawang saka dhuwur niki langsung dihadang kali kalimah thayyibah la ilaha illallah. Akhire malaikate sampai nara mundur tetep arep proses mayite Zainuddin Jinayah iki tak lapurno karo nabiku. Mergo nabi wis dawuh mangkana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhalal jannah. Ora usah mbok proses. Akhirnya malaikat mundur. Mulane nek kepengin dadi wali amal. Malaikat matur dateng Allah, ya Allah. Lah terus kula lewat dalan pundi ya Allah? Didhawuhi kali Allah saka ngarepe. Berarti saka arah kilen. Lawang kilen dibuka tapi ora lawang niku lho, Pak. Lah engko terus ditor ana lawange iki. Niki dibuka saking kenceng dodone. Niki enten sinar yang menghadang lagi. Malaikat, kowe aja lewat dalan kene. Aku sing tanggung jawab. Lho aku malaikat tugas tapi kalah karo aku. Lah sampean sinten? Aku salat 5 wektu. Oh, wong gak agi salat 5 wektu, iki besok bakal dibilani ngamale sampean. Tapi nek wonge ora tau salat, sekali dibuka gak ana sing idia. Jur. Oklek ora tau salat. Mulane diterangke kados ngoten wau Gus Taufik. Masalah salat apa meneh kok jamaah. Jamaah niku kok sampean menangi takbiratul ihram imam. Mulane makmum biyen niku rata-rata ngenteni imam. Ora saiki gak imam ngenteni makmum. Biyen kan puji-pujian gitu nggih. Pujian api-apian karo ngenteni imam. Saiki imam ngenteni makmum. Lah sing apik malah imame adzan dhewe pujian dhewe. Wajah komat dhewe. Dipujiane Allahumma sholli ala Muhammad romangsane ana wong teko. Dingati-ngeti mriku ngono teko dah. Akhire pujiane karo dah leh. Iki piye iki dah akhire komati karo nesu leh komat. Ya Allah. Lho nek jamaah sampean menangi takbiratul ihram imam, at-takbiratul ula khairun min alfi hajatin wa umratin. Lha iki dalile yo dalil lho iki. Lho sampean menangi takbiratul ihram imam sing pertama lho ganjarane ngungkuli kaji ping 1000, umroh ping 1000. Sampean ditangkleti kali Gus Taufik blas durung ana sing kaji. Alasane yo penak corona, Pak. Iki rak saking cerdase to Gus. Lho dilele wong krapak kaya cerdas. Lapo go kasih corona. Padahal ra ono corona ya ora bakal kowe kaji. Lho daftare durung kok. Kaji. Lah sampai nek kepengin kaji, insyaallah pengen sugih. Pokok angger bar ngasar surat Waqiah maca ping 14 insyaallah sugih ndang kaji. Lho temenan iki. Angger bar ngasar ping 14 bar ngasar ping 14. Lah dungane apa, Pak? Mbok dungani kena ra mbok dungani ya kena. Utawa surat Waqiah, wong surat Waqiah iki surat pesugihan. Pokoke tanpa tuyul nek niki wis to. Nek kira-kira kok mbok amalno kok ora sugih sampean mara nggone kula idoni cangkemku ya. Wis wong diamalke surat Waqiah ping 14. Utawa sing enteng ana apa ora, Pak? Ana. Salib jalukane iki enteng ya. Ya kuwi bar subuh ping 1 sepisan terus mungkin tertambahi maca ya Karim ya Wadud ping 1000. Orang ngasih setahun kok sampean gak sugih mara nggone kula ya. Weleh-weleh. Ana mawon. Ana malih sampean surat At-Tolak apal napa mboten? Susahe ngejayai wong gak patek. Surat At-Tolak tapi syaratnya lek maca sulusul lail. Jam 2 bengi diwaca ping 8.
Angger teko lapat saya ja'alullah ba'da usri yusra, saya ja'alullah ba'da usri yusra ping 100. Nerusno teko rampung. Mungkin ba'da niku maca surat at-tolak duk melih dugi saya ja'alullah ba'da usri yusra waca ping 100 kasih katam ping 8. Bar niku terus maca selawat istighfar ping 1000, selawat ping 1000. Lah suwene pol, Pak. Lah pengen sugih. Nek kira-kira kok ya ora sugih, mara kene kula gawake watu kae, Pak ya. Ngono wae karo Gusti Allah ya kadang-kadang manja meso barang ora apa-apa. Masalah donga terserah dongane Jawa monggo. Wong donga iku ora kudu paseh, Pak. Sing penting sing dijaluki paham. Ya. Sampeyan donga ora kudu paseh, sing penting sing dijaluki. Kira-kira Gusti Allah paham lho mboten? Wong sampean gak paham Gusti Allah paham kok. Contoh lah sampean ditut karo ponakan utawa putune sampean, "Mbah, wit, gak pasah iku, tapi sing dijaluki paham, diweki mboten iki." "Mbah, wit, gak pasah, tapi mbahe wong paham." Lah sampean biasanya nek dijaluki duit diparingi ora? Ora diparingi mbah util. Ya wani utange ya. Ya Allah, sholli ala Muhammad. Lho ngono, terserah dungane sampeyan. Masyaallah hadirin bapak-bapak, ibu-ibu, niku jamaah nggih. Jamaah kados ngoten niku ngungkuli kaji ping 1000, umroh ping 1000. Niki nek di apa jenenge kalkulasi secara matematika. Wah, iki piro wae bayarane sampeyan. Kaji sepisan niku pinten, Mbah? Niki sing badhe dateng niku kira-kira ana kaji ora? Enten mboten Gusti? Enten ya, tapi diprotrasno sing nom-nom iki. Iki misale kaji niku bayare ONH tok niku 37 juta. Niku nembe bayare tok. Dereng sampean nek arep budal kira-kira ki yo ngundang tangga teparo waliman no mboten? Waliman modal no mboten iki? Modal nek ape teko kira-kira nek ape mulih niku yo mikir banyu jam-jam. Nggih to nggih? Mikir apa neh? Banyu jam-jam, tasbih, kudung, sarung. Oh, iki jenenge serban. Nak apa-apa melih jenenge kurma. Lah wong krapahe ngrasake kurma ki yo nek ana kaji balik kuwi kok. Kok ora mbok cangkingno. Wah, iki mesti ngamuk-ngamuk kaji util. Balik kaji kurma siji ra mletik. Mesti yo mikir iki yo modal, Pak. Iku ditang-itung niku wong siji niku Pak budal sepisan niku paling enteng niku 50 juta. Ya 50 juta. Lah nek 50 juta ping 1000 pinten, Mbah? Swing seping tenan 5 miliar. Kowe ketoke urusan matematika bener dawuh iki Gus Taufik iki. Jan gak mudeng tenan matematika. 5 miliar. Dereng umroh gawe gampang niku. Umroh kan nggih enten to Pak sing 20 juta, sing 17 juta, 30 juta, kapusan ya ono. Kapusan ya akeh sing kapusan niku. Angger murah-murahan iki kapusan. Niku ditang-itung wong haji niku, umroh niku nggih telas 40 juta mesti. Lah nek 40 juta ping 1000 pinten, Pak? 4 miliar nek karo 5 miliar 9 miliar. Berarti sampean niku menangi takbiratul ihram imam to Allahu Akbar. Imam sampean ndera Allahu Akbar. Niku langsung tok bayar iku 9 miliar. Takbiratul ihram pisan niku. Lah nek ping 5 pira bro? Hah? Apa sangang songo ping 5 pira? 45 miliar akeh apa sithik? Akeh apa sithik? Nek ditukono kerupuk to pira iki? Wah. Iki lho sampeyan menangi takbiratul ihram imam tok niku. Niku sedina kok ping 5 45 miliar, Pak. Ning yo ora diwehno saiki. Mergo Gusti Allah ku adil, Pak. Nek diwehno saiki ra ono wong gelem nyalon kadus ora ono. Lho kadus dibayare pira? Aja lho.
Lho saiki donya mboten jalan. Ganjaran-ganjaran akhirat niku nek dibayarke teng donya, Mbah. Donya niku mboten jalan. Sampeyan wis kadung nandur pari. Wah, akhire golek tukang jagul ngirit pari gak ana wong gelem. Kang, nganu jagul konku. Jagul pira Kang saiki? 100.000. Lah apa 100.000? Rekasane ngenteni takbiratul ihram imame. 9 miliar wegah. Kowe ndek mobil, Gus. Wah, akhire kebanan. Pak, nambalke ban pira, Pak? 100.000 gak apa-apa. Wegah 100.000. Ngenteni takbiratul ihram. 9 miliar. Ora jalan donya. Sampeyan ngaji ngeten iki mawon abdalu min ibadati abdalu min alfi rakaatin. Yo sampeyan ngeten iki ganjarane ngungkuli 1000 rakaat. Wa iyadatu alfi maridin. Iki nek dikalkulasi matematika nggih kathah, Gus. Hah? Sampeyan ngungkuli tilik wong lara 1000. Ngungkuli tilik napa takziah 1000. Ibu-ibu biasanya takziah nggawa apa? Nggo beras ya. Nggo beras 5 kilo, gula 5 kilo. Lah nek iki dipingno 1000 pira, Pak? Pirang ton, Pak? Lah nek upama langsung dibayarno kira-kira balik ngaji nyaterke kabeh mboten iki. Lho rekasakno to, Gus. Mulane iki Gusti Allah iki pinter disimpen. Sampeyan niku nek ndelok keterangan, wis sampeyan nok takziah. Niku sampai dugi kuburan niku diganjar pirang kirot, Gus? 2 kirot nggih. 2 kirot, kirotoni. 2 kirot. Sak kirot itu gedene Gunung Uhud, Mas. Iku nek dibayarno nang donya biar kowe. Lho mulane niku janjine Allah, wa illama tuwaffaquna ujurakum yaumal qiyamah. Ganjaran sampean leh poso, ganjaran leh ngaji, ganjaran leh kaji, ganjaran sampean leh salat, ganjaran leh jamaah, ganjaran leh sedekah, bangun masjid, nyumbang fakir miskin. Iku ora diwehke sakniki, balik besok teng dina kiamat. Mergo nek diwehke sakniki, jelas donya mboten muat. Wis dikono ngendi aja. Takziah sepisan kerapah pun biar, Gus. Dikono ngendi? Oh, lho niki le Allah Subhanahu wa taala. Mulane wong siji ku besok bagiane wah nek termos dunya sak isine ku jakeh ngono bagiane sampean. Nang swarga sugih. Sholli ala Muhammad. Sholli ala Muhammad. Ketok ibu-ibu ana sing terkesima iki tenan po ora. Lambine kiai nek muni. Kula tak banterke ngeten ben sehat. Kula iki pun mboten, kula iki pun matur kalih apa panitiane niku kula niku 3 dinten mambruk. Bakdo khataman pengajian ngaji kalih bocah-bocah niku wah langsung biek kula. Kula niki nggo nglek idu mawon niku sakit. Jenenge lara apa gak genah. Iki nek nang gone kedokteran corona. Tenan, Mbah. Mulane aku moh tak tambani dhewe aku ngono. Iki nang gone dokter corona aku ngono. Soale penyakit sak Indonesia iku barokah corona ilang kabeh. Kari corona tok. Watuk corona, pilek corona, panunen corona. Kepalu corona. Lho kene kula kan mayoritas pandai besi. Tenan iki jelas wong iku kepalu iku guna rumah sakit umum langsung isolasi corona. Iku temu pirang perkara, melane barokah corona penyakit sa Indonesia ilang kabeh. Kari corona tok. Ya alhamdulillah. Ben. Tutuk no. Kok nek digenepi 3 tahun lumayan. Lumayane napa? Anakku kan bar SD wingi niku kok kan langsung SMA. Dadi ana SMA rasa SD ya iki. Sholli ala Muhammad.
Ma'asyur hadirin bapak-bapak ibu-ibu ingkang pun mulyakake dening Allah Subhanahu wa taala. Mulane salat niku wau. Lah kok malah melenceng salat kok suwene pol nerangno iki. Wah, suwen iki. Hah? Nek sampean ahli salat ketika dibuka kenceng dodone sampean, ono sinar, ya kuwi ngamal salate sampean. Malaikat mundur malih, ya Allah. Lewat dalan pundi malih ya Allah. Malaikat aja mutung saka mburine, saka gegere. Saka geger, Pak. Berarti saka wetan. Lawang dibuka. Niki wonten sinar malih. Malaikat, aku sing jaga lawang kene. Aja macem-macem lewat saka kene aku tanggung jawab. Lah sampean niku sinten? Aku poso Ramadan. Mulane poso Ramadan niku nuwun sewu, kenapa kok didegekke teng geger niku mergo rahasia. Poso niku saking rahasiane. Sampai ngamale anak Adam kabeh niku ditikelke ping 10. Bahkan sampai sabaina mi'ah 700 tikelan kejaba poso iku urusane Allah. Gak ana wong genah ganjarane poso. Mulane simbole didekekke geger, dekekke mburi. Poso iku rahasia. Nggih. Secara ganjaran ya dirahasiakno, secara umum ngene iki yo rahasia. Lah sing teko kene iki sing gak poso ora genah kowe kok. Sapa sing genah? Lu tukang soni gak poso kowe ora roh. Tukang syuting ora poso ora roh kowe. Mulane aku usul karo polisi, nanti harus ada Pak operasi orang yang pakai masker. Lah apa? Ya jangan-jangan ngemut permen aku. Loh, lho poso ora ngerti, wis nek ora percaya sesuk buktek sampean wis to biar subuh muangan. Wah, muangan sing akeh terus napa naminipun ngombe sing akeh terus mloka mlaku nang dalan entok-entok ngidang-ngidung. Romangsane wong ya poso. Wong ora ana wong genah gak poso gak. Tawa Jumatan kapan ya? Wis kelewat Jumatan, poso wis ora ana Jumat neh. Wis budal Jumatan sampean langsung sirai dedepno nang gone kolah ngombe sing wareg. Terus sampean walah iktikaf Allah. Romangsane kiwatene sampean ya poso. Poso gak ono genah. Ning sing penting aja kakean, nek kakean glegeken. Ketara. Glegeken sampean nak konangan wae. Toro bar ngombe nang kolah. Lho nggih. Poso dirahasiakno. Lah wong kok iso ora poso. Dibuka lawang kene gak poso, ketara. Langsung gecek. Ngono suwen. Iwel-iwel malaikat didak malaikat. Wis gak apa-apa terserah poso karmu ora karmu urusane dhewe-dhewe nggih. Urusane dhewe-dhewe, monggo. Kiai niku mawon iki tugase namung ya ngelekke ngeten iki kok. Mbok lakoni monggo ora urusane kiai niku. Lho nggih, kiai kok meksa malah dosa. Mengke malah dilaporno hak asasi manusia. Lho nggih, men tugase ngoten kok tugase kiai namung menyampaikan. Kanjeng Nabi mawon nggih ngoten. Wes to niku jenengan lakoni nggih. Insyaallah sampeyan bakal dibeloni posone sampeyan. Amin Allahumma. Malaikate mundur melih. Matur kali Allah, ya Allah. Kadosi kok sampun boten enten dalan malih. Jaana. Saking pundi Gusti? Saka arah sikile. Sikil laksi arah lawang saka kenceng sikil dibuka. Niku metu sinare malih. Malaikat, kowe aja lewat dalan kene, aku sing tanggung jawab. Dah ana wonge meneh. Lah sampean sinten? Aku sedekah. Mulane sapa-sapa kok ahli sedekah, khusus ibu-ibu. Wis to ganjaran sedekah sing paling akeh asline ibu lho, Bu. Bu,
Halo. Mireng mboten iki kupinge? Kupinge mireng nggih? Ganjaran paling kuatah iku ibu jan. Soale dawuhe Kanjeng Nabi kali Sayyidatina Fatimah ngeten nduk, dadi wong wadon iku aja apa keset. Endi-endi wong wadon kok ngewangi nyambut gawe wong lanang sampai tukul keringete sak tetes wae iku besok kalih Allah dijauhkan dari api neraka sejauh pelakon 70.000 tahun. Kira-kira ibu-ibu mlaku mula terus 70.000 tahun teko ngendi ya? Ya kuwi adohe Bu, lagi keringetan sak tetes wae. Ibu-ibu mulane nyambut damel contone masak iku asline kewajibane wong lanang. Lho kewajibane wong lanang lho Pak niku masak rumah samu kewajibane mbokmu. Mboten. Mulane ibu-ibu masake ya niate ngewangi nyambut gawe sing lanang. Ngono wae kadang-kadang jadi pleter jak nang sawah tandur Daud. Wah gaya ndek cek pacaran Dik. Besok nek dadi bojoku tak kepenakno. Nyatane dadi bojone kon tandur ya ana Ibu ya. Engko nek panen malah kon meme gabah kon tunggu sing lanang turu. Leres ya Bu nggih. Mulane wong wedok ngrapa insyaallah swarga kabeh. Ora ana dene ana senang neraka kleru menawa leh nyatet malaikat. Direngke wong wedok iku kok ngewangi nyambut gawe wong lanang sak tetes mawon niku niate temenan. Senajan to karo gremeng gak apa-apa Bu, biasa nek ibu-ibu gremeng biasa. Wis to isa-isa nek ora karo gremeng ora bar kok. Mu anake bar masak, bar mangan selehku. Wah putune selehno. Bojo lho bojo lanang selehno. Ngene isa-isa anak karo bapak setel. Gaweane ge regetan tok, bolak-balik nerat tokore wong wedok lho. Gremeng, ya gremeng gak apa-apa. Tapi ya rampung kok. Ya leres nggih. Gitu. Mulane ibu-ibu lagi sak tetes lho Bu. Apa meneh kok telung tetes kebrobos. Mulane ibu-ibu iku nek nyambut gawe supaya metu keringete nyedhak kompor. Insyaallah gembrobyos. Allah ahli sedekah niki masyaallah. Mulane Kanjeng Nabi dawuh sampai ittaqun nar walau bisikki tamratin. Kowe wedi karo neraka senajan sedekah separone kurma. Separone kurma iki sepinten Bu? Diwehno wong iki wegah. Niki namung gambaran. Aja util nemen. Mau sing apik apa jenakane iku sedekah masjid barang ke mau. Masjid ke mau kan dereng enten anu Pak serambine Pak ya. Wah ke mau kayu juati duwe serambi tok ganteng lho wae. Ya. Lho kula niku wau kan hajat teng mriku Pak. Bingung aku iki kok gak ana banyune lho aku. Wah kira aku ya piye iki nyiduk dhewe. Sing mriku kan bedane ngeten. Tapi ana kerane. Keran tok. Ya Allah. Masyaallah hadirin bapak-bapak ibu-ibu. Walhasil niki malaikat mundur malih. Matur kalih Allah ya Allah, dalane pundi malih. Ije ana dalan siji ya kuwi saka kenceng sirahe ngler. Sekali dibuka malaikat niki galake ra umum. Malaikat, lewat kene kopel diasmu ngono. Lho kowe kok galamen, sampean sinten? Kaji mabrur. Iki bahasane kula lho nggih. Soale wong kaji ku simbole wong sugih kok. Wong sugih ra biasa, mesti rada ketak-kete wong ndek dhuwit tok. Ya sampean ngerti Kaji Muhyiddin ya. Kaji 3 kali ya. Assalaman, ambung, bolak-balik. Ngono iku kaji. Wong kaji ki simbole wong sugih. Oleh macam-macam kopel diasmu mundur. Lah sampean kaji mabrur. Lah nek kene gongor sing kaji blas iku.
Lah iku nek kaji ya sing penting masjide diandani sing apik, terus angger Jumatan nggo Jumatan insyaallah nggih. Mulane Islam niku rukun Islam klumpuke mang teng salat wae. Salat. Oh syahadat wong nek maca salat mesti maca syahadat. Zakat kanggone wong sing mampu. Lah ora mampu yo malah untuk zakat to. Ya, lah niki kok upama sampean tetep sabar lakoni salat butuh tenaga nggih. Lah wong sing gak iso zakat sedekah iku butuh nginfakno tenagane. Mulane sampean tetep bakal oleh ganjarane zakat. Poso, wong nek salat mesti poso, mergo wong salat ora oleh ngemut permen. Enggak oleh. Itu apa ana oleh, Pak? Kalau wong nek salat mesti poso. Salat udud ora oleh wae. Mangan gak oleh, ngombe gak oleh. Wong nek salat mesti poso. Mulane wong salat iki klumpuke rukun Islam. Kaji lamun kuwasa, nek ora kuwasa ganti Jumatan. Nggih insyaallah. Lah akhire malaikat matur ya Allah. Enek piantun mayit kok apike kaya ngene. Niki berarti wali jenengan ya Allah. Lah nek ana wali kula mboten nderek hormat ya aku dadi rugi-rugine wong ya Allah. Iki mayite Zainuddin wali. Mulane paringi dalan supados kula saged nderek hormat ya Allah. Lho, akhire hormat. Nek kowe kepengin hormat, dalane gampang. Wis jembarno kuburane Zainuddin. Nek gak Zainuddin iki Pak meden-medeni wong. Contone Zainuddin iki. Jembarno malaikat disulap kono 70 meter. Lah kok secara zahir kuburan kene ya entek to, Pak. Wiya alam barzakh kono 7 dadi padha, dadi jembar. Wis jembar nih. Telah niku, malaikat, aja trimo mbok jembarno tok. Lah napa? Wis padangke kuburane. Mulane wong Jawa nek ndonga muga-muga padang kubure, jembar kubure padang lakune. Lho padang lakune. Lah nek ora padang nabrak-nabrak to. Lho nggih, lho niku memang ngoten niku. Sampun Gusti. Enten dawuh malih. Ana ya kuwi buka lawang lan jendilane supaya swarga kae iso dinikmati saka kuburane Zainuddin. Malane wong mati niku setiap isuk apa jenenge bukrata wasiyah niku didelokke swarga. Oh kae panggonaku. Niku seneng wae. Akhirnya dibuka malaikat biak. Wah, widodari don jerabing. Halo Patin. Wah. Aku terus wayahe. Nikmat to kae nggih. Mulane nek pengen dadi waline Gusti Allah rasa terlalu muluk-muluk. Wis la ilaha illallah dilakoni. Wis sampean mesti ahli zikir la ilaha illallah, salat, zakat, sedekah, niki poso, haji nek saged dilakoni iki insyaallah istiqomah dadi waline Gusti Allah besok bakal dimulyake. Soale wong nang kuburan Pak ora kabeh ditakoki malaikat, ora kabeh. Sapa sing padha kabeh ditakoki malaikat? Ora kabeh. Contoh Kanjeng Nabi ora mungkin ditakoki malaikat. Jajal kok umpama Kanjeng Nabi diproses karo malaikat mungkar nakir. Mat Muhammad, sapa nabimu? Nabi nek mbok takoki, goblok apa piye ngono. Aku ki nabi. Jale. Pripun jajal? Kanjeng Nabi man robuka. Lho mendina sing ngajar ilmu tauhid Kanjeng Nabi aja ditakoki. Malaikat iki tau sekolah apa ora to, Kat? Basa takoki neh. Wa man nabiuka? Mat sapa nabimu? Nabi. Nek nabi kok mbok takoki. Lho nggih. Insyaallah Sayyidina Umar nggih ngoten niku diceritakne kali Sayyidina Ali. Sayyidina Umar iki napa khalifah galak-galake wong. Ora ana wong ora sing diseneni, ora ana sing gak diseneni, disentak kabeh.
Sampai Sayyidina Ali penasaran. Ya jal besok nek mati wani nyentak malaikat apa ora. Lah akhirnya ketika sedo Sayyidina Ali nguping nang kuburane Sayyidina Umar. Lah ning ngupinge ora kaya nguku kupingmu kan ora. Akhirnya kasap tekani malaikat. Malaikat sadurunge takok-takok isih. Sadurunge sentak sih malaikat mundur malaikat. Aku rencanaku besok ya ngono kuwi. Ngono kok. Ya Allah. Loh, para wali ya termasuk guru mursyid iku kok ora bakal ditakoki to. Mendina wis ngajarke kali ilmu tauhid aja ditakoki piye. Malaikat ora tau ngajarke ilmu tauhid jajal. Sampeyan sing mulang teng madrasah mendina ngajarke ilmu tauhid, besok nek takoki kat, aku itu kang ngajar ilmu tauhid. Rencanaku ngono kuwi besok aku. Niku duwe wani to rencana ngono kuwi. Lho Syekh Rabi Al-Adawiyah ki ngoten. Ketika takoki malaikat, arep diproses malaikat. Man robuki wa man nabiyuki wong wedok. Akhirnya malah nangis. Ya Allah, kula mulai lahir sampai mati nang kuburan. Ngerti makhluknya sampean paling goblok ya malaikat itu. Lah kok goblok? Ora goblok piye? Wong sampean wis ketok zahir. Wal awwalu wal akhiru wal zahir. Wis ketok melok-melok kok jadi ditakokke goblok malaikat. Malaikat itu disentak mundur. Aku rencanaku ya ngono kuwi. Oke? Ngono. Malaikat nuwun sewu derajate kalah karo menungso. Wis, mulane nek tenggene ayat Quran ya. Innal ladzina qalu rabbunallah tsumastaqamu tatanazzalu alaihimul malaikah alla takhafu wala tahzanu. Lah nek wis tingkatane wali guru mursyid, iku malaikat dugi mriku niku mboten takok. Malaikat wa absyiru bil jannah alla takhafu ngoten tok. Tatanazzalu alaihimul malaikah. Kabeh niku kan masuk malaikat. Tatanazzalu alaihimul malaikah. Akhirnya malaikat mungkar mangkir ya kena kitab tatanazzalu alaihimul malaikah alla takhafu wala tahzanu. Ora kok proses takok-takok nekok-neko ya ora. Mulane sampean istiqomahke nggih Pak nggih. Salat, sedekah, la ilaha illallah istiqomah. Artine napa dawam terus. Sebab la khaira fi khairin layadum bal sarrun layadum khairun min khairin layadum. Lho iso damdum. Sayange poso ora didumi. La khaira fi khairin layadum bal sarrun layadum khairun min khairin layadum. Paham napa mboten Pak? Yakin 100% mesti ra paham. Artine ora ana perkara apik iku diarani apik nek ora terus langgeng iku yadum iku maknane langgeng terus menerus. Ora ana perkara apik diarani apik nek ora balik perkara elek sing ora terus iku luwih apik tinimbang perkara apik sing ora terus. Iki yo gak paham. Angel men. Contoh jamaah iku apik napa mboten? Nek ora terus. Sedekah apik napa mboten? Nek ora terus. Elek. Salat apik napa mboten? Apik. Kiai apik napa mboten? Lah nek ora terus. Kiyaine mutung. Ya elek. Mulane ora ana perkara apik diarani apik nek ora terus. Balik perkara elek sing ora terus iku luwih apik tinimbang perkara apik sing ora terus. Contoh, tukang teler mabuk apik apa elek? Elek. Nek ora terus apik. Ya to nggih. Wong sing ora tau jamaah elek apa apik? Nek ora terus. Artinya dia itu nek ora terus berarti kan jamaah deh. Artinya nek ora terus berarti apik nggih.
Nggih, contoh cangkeme welek mundur misoh-misoh ya apik welek. Nek ora terus apik. Mendira tukaran adu pitik. Wis buli andar kiu-kiu diadu wis pokoke sembarang. Iku apik apa elek? Nek ora terus apik. Lho nggih, mulane perkara apik iso diarani apik nek terus. Mergo perkara elek kok ora terus iku luwih apik tinimbang perkara apik sing ora terus. Paham nggih? Iku nek cara bahasa Arabe menurut Imam Ghazali ngoten niku wau. La khaira fi khairin la yatum bal sarrun la yatum khairun min khairin la yatum. Ha, iki nek ora bujonggo gak iso gawe kata-kata apik ya ngene. Pun ngoten mawon. Kula niki mangke langsung mboten wangsul tenggene Mbok Nom niki mungkin. Lho artine Mbok Nom napa Pak? Niki mangke langsung nimbal tenggene celepat. Celepat iku ngendi? Bisa celepat bareng kerapah celepat. Enjing-enjing kula teng mriki melih menawi. Corot iku dibaca corot. Toro. Simo niku. Oh, tapi nderek-nderek kradenan. Oh, nggih. Pokoke mriku mbuh gak genah. Ngomong niku leh pesen malah setahun yang silam. Mergo niku nuwun sewu. Niku riyen kan keterak Covid, Mbah. Akhirnya gagal. Niku terus matur tahun wingking delalae kula lali wong setahun kok. Ya nek iya. Poso niki malah ampun supe jujuk WA. Banser ketoke wong ya banser. Ampun supe tanggal 29 jane tanggal 29. Waduh, kula tanggal 29 tenggene Pak Roman Pakis niki. Lho pripun to iki? Aku kiai diweleh-weleh bareng. Pripun to iki? Niki sampean niku malah. Niki lek manjeri kula setahun. Lah sing genah sapa? Ora lali aku ki ya wong, ora malaikat aku niku. Wah, kiai rada di weleh-welehno ya lagi lakon iki. Gara-gara Covid niku. Ya nuwun sewu to Pak, lah nek sampean kersa ya tanggal 28 nggih pun lho kapik men nggih. Nggih. Lah kok upama bos pokoke 29. Lah iki. Wah aku akhirnya gelem ra gelem ya ngapa ngilmu pecah rogo tak nggo. Ya nggih wis tak lakoni. Ya Allah, pun guyonan Pak nggih. Insyaallah. Wis digawe santai mawon urip santai. Insyaallah besok sedo awake dhewe tetep eling dateng Allah Subhanahu wa taala. Husnul khatimah. Husnul khatimah. Amin Allahumma. Husnul khatimah niku ngeten Bu. Cara wong foto sekali jebret. Lah iku pas jebrete niku lho husnul khatimah. Kowe kok mongop. Fotone ya ngono kuwi terus. Mbok ingkemno ya ora iso. Pas cekreke lho, cekrek. Lho kuwi husnul khatimah. Paham napa mboten niku? Gak iso berubah kuwi. Beda melane kon action sih. Ya, pas cekrek sampai anak mesem ya iku husnul khotimah selawase fotoku ya ngono. Lah husnul khotimah ngene iku. Mulane persiapan mulai sakniki santai kali Allah santai. Ora usah terlalu ngoyo, nggih. Wah, sampean terus ngoyo nek aku engko bengi Pak pe salat 1000 rakaat, sesuk blas ora kacek. Santai mawon, urip ge santai kalih Allah. Santai mesra mawon kalih Allah, nggih. Mesra-mesra kalih Allah. Ya Allah, lha sing ngoten mawon, njaluk ya Jawa mawon. Ya kaya bojomu njaluk ngene, Pak. Kaya kowe nek pas butuh karo bojomu, jual jawil. Malam Jumat. Jumat ngene tok lho. Karo Gusti Allah santai mawon, sing ngoten mawon. Apa sing dadi perintahe sak mampune sampean supenting salat wae salat jamaah. Insyaallah mungkin ditata kalih Allah lan harapan kita husnul khatimah. Amin ya rabbal alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma ya da'imas sabat wa ya mukhrijan nabat wa ya sami'al aswat wa ya mujibat da'awat wa ya qadiyal hajat iqdi hajatina min hajatid dunya wal akhirah. Ij'alna wa auladana wa ahlana wa dhurriyyatana wa talamidana
wa salamidatina min ahlil ilmi wa ahlil khair wa ahlil Qur'an wa ahli sa'adah wa ahlil jamaah wa ahli sadaqah wa min ibadika salihin wa min ibadika al-muttaqin wa min ibadika zakirin wa min ibadika syakirin wa min ibadika tahirin wa min ibadika al-muqarrabin wa la taj'al wa iyyakum min ahli syarri ad-dair innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma inna nas'aluka ya Jabbaru ya Hakim ya Qahhar wa Wadud ya Salam tafarratta bi jabarutika bi hikmatika ya Qahhar taqaddasta anid dana'ati wal amsal ya Wadud ya Muta'alla ilaha illa anta ya Rahman ya Rahim ya Malik ya Qudus ya Salam ya Mu'min ya Muhaimin ya Aziz ya Jabbar ya Mutakabbir ya Khaliq ya Bari ya Musawwir ya Ghafar ya Qahhar ya Wahhab ya Razak ya Fatah ya Alim ya Qabid ya Basit ya Khafid ya Rafi ya Mu'izz ya Mudzilu ya Sami ya Basir ya Hakam ya Adul Latif ya Khabir ya Halim ya Azim ya Ghafur ya Syakur ya Alu ya Kabir ya Hafid ya Muqit ya Hasib ya Jalil ya Karim ya Raqib ya Mujib ya Wasi ya Hakim ya Wadud ya Majid ya Ba'iz ya Syahidu ya Haq ya Wakilu ya Qawi ya Matin ya Wali ya Hamid ya Muhsi ya Mubti ya Mu'id ya Muhyi ya Mumit ya Hayy ya Qayyum ya Wahid ya Ahad ya Wajid ya Majid ya Somad ya Qadir ya Muqtadir ya Muqaddimu ya Muakhir ya Awalu ya Akhir ya Zahir ya Batin ya Wali ya Muta'ali ya Baru ya Tawab ya Muntakimu ya Afu ya Raufu ya Malikal Mulki ya Dzal Jalalul Ikram ya Muqsid ya Ghani ya Mughni ya Jami' ya Mani ya Dar ya Nafi ya Nuru ya Hadi ya Badi ya Baqi ya Waris ya Rasidu ya Sabur. Nas'aluka Allahumma ya Allah bi asma'ikal husna ma alimtu minha wa ma lam a'lam an taghfira lana dhunubana wa tastura uyubana wa an taqdiya hawaijana ya Allah min hajatid dunya wal akhirah. Sabbitna ya Allah, sabbitna bil iman, sabbitna bil Islam, sabbitna bil ihsan, sabbitna bil barakah, sabbitna bil ma'rifah, sabbitna bis sakinah, wa sabbitna bil maghfirah, wasabbitna bil istiqamah, wasabbitna bit tauhid, wasabbitna bit tauhid, wasabbitna bi qawli la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Sabbitna Allah bi husnil khatimah, wasabbitna ya Allah ala ahli sunnah wal jamaah. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Rabbah, ya Rabbah, ya Rabbah, ya Ghausah, ya Ghausah, ya Ghausah, ya Rabbal Alamin. Rabbana atina min ladunka rahmah wa hayyi' lana min amrina rasada. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atmim lana nurana waghfir lana innaka ala kulli syai'in qadir. Rabbana innaka jami'un nasi liyaumin la raiba fihi innallaha la yukhliful mi'ad. Rabbana iftah bainana wa baina qaumina bil haqqi wa anta khairul fatihin. Ihtim lana ya Allah bi khatimatis sa'adah waj'alna minal ladzina lahumul husna wa ziyadah bi jahi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam bi syafa'ah wa alihi wa ashabina bi siyadah sayyidina Abil Abbas Al-Khadir Bali ibn Malkan alaihi salam bil istiqamah Sayyidil Ghazil A'zam Asy'abdul Qadir Al-Zilani Syahbi Asan Asadili Syekh Imam Ghazali Syekh Said Muhammad Haqi An-Nazi Syekh Muhyiddin Al-Arabi Syekh Muhyiddin An-Nawawi Syekh Al-Imam At-Tazi wa Syekh Isa Al-Barawi Syekh Ahmad Ad-Dairabi wa Syekh Abi Abdullah Muhammad bin Sulaiman Al-Zajuli wa Syekh Abil Abbas Ahmad Al-Imam Syekh Sadiq Al-Alawi Syekh Abil Abbas Ahmad wa Syekh Hashim Asy'ari wa Jami'i Wali Songo radhiyallahu anhum dzawil karamah wa jami' auliaika wa ulama'ika radhiyallahu anhum hudatil ummah. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama walhamdulillahi rabbil alamin. Lahumul Fatihah. Bapak Ibu mekaten ingkang kalau aturaken namun menawi wonten duna dingkap ingkang nuju prana kula nyuwun agungipun wilasaya mugi kalepatan kapendhem ing buminipun pangapura akhiripun saged nuwuhake
wahipun pesederekan kangge kita sedaya. Hadanallah wa iyyakum wal afa minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.